bersama-sama ini Mas Ayu diajeng tiga sabda monga no asik usah barang apa tak beli barongannya si angkrem barongane wis tak informasi. Oh, ngono ya. Mergo kok adikku mesake. Kalau wingi sampun napa panggih barongan moto beling jeneng kene. Melayu nang dia. Lho kae ning jerone barongan kena dirimu to. Iki lho iya lho. Lali to. Kadoson iki wis tak amankan dene. Mesakne wong iki lek wedi ra kena dipaido lho. Tenan. Lumbrau pilih dikepuk beleng rasane lara. Jare nek kene panggahane barongan tapi kok nanda kok ora wedi. Lho endi? Lah yo iki lho barongane kowe ki arep nene. Mbak Tika. Hei. Lah kok barongan to? Lah iki apa? Celeng. Oh celeng. Celeng srengi. Nggih matur suwun. Mbak Tika. Apa? Celeng cepres. Celeng kepres. Celeng gebes. Anggun. Pun ngoten lho Pak. Gebes. Ini Mbak Tika ya. Mbak Tika aja nesu-nesu lho Mbak Tika. Gak, aku ora tau nesu ae. Anu kene lagu sing apik kagem anu Mas Mamat. Apa lagi? Alah lagune sembarang. Mas Mamat iki ben semangat ngono lho. Tapi kan mau semangat kok. Alah nutuk loro monem jiro. Iya. Iya. Yo monggo kalian ngantos niki. Oh niki dereng wonten pamudhut. Dereng niku wau saking Pak Pitoyo khusus J Prigel nanti yang nembang semuanya. Bebas niki lagune. Monggo derek. Jan cocok. Pak Rudi pun jadi Pak Rudi kok. Mboten nembang malih Pak Rudi. Nggih. Oh, Pak Rudi mboten nembang mriki. Nggih. Niki ature Dik Prigel niki kesane sindene nembang setunggal riyin sampun jangkep niki Dik Prigel full. Oke, siap. Sampai pagi kita goyang di sini. Sampai goro-goro. Pokoke los. Engko bar-bar mari iki kok gek cacah gek kae antri kae numpake ya. Numpake to, dir malam to. Iya. Karo anu barong seng. Barong sing. Oh iki. Iki dir malam. Tong gentongnya kok enek ya. Neng kono Oh, nggih nggih. Lah apa jenenge tong gentong iki lho apa? Oh, tong edan. Nyapo tong edan ora enak lho wong sing main ning kene kabeh. Aku numpak kuwi karo Ipan ping 7 mumet nyontekne. Kae to pancen meh anu kampret kalangan lali kowe. Iki pemain tong edan kabeh wis sembrono iki. Nggih. Yo, monggo kanca-kanca sesarengan Campur Sari New LM. Bapak. Campur Sari ULMD Indonesia. Maho. Saja sama saya. Dinasti Radio.
Melodio. Saja Mas. Terima kasih sebelum untuk tolong aduk matur suwun. Yo. Sopo kae? Sogo. Setunggal tembang sudah Mas Tobing. Matur suwun, Terima kasih, Mbak Tika. monggo dilanjut. Alhamdulillah.